Rezeki iki sing penting digoleki. Sing penting budal nyambut gawe. Sing penting usaha. Sing penting apa-apa ki sing apik-apik dilakoni. Contone kaya ngingu wedhus. Ngingu wedhus ngene iki masih regane murah, regane larang. Ya wis sing penting diopeni. Sing penting mendina diretne, sing penting mendina dipakan, kandange diresiki. Lek kurang apik tuku sing apik, lek enek duwite, lek ra enek ya wis sing enek kuwi diopeni sik. Engko lek wis payu larang didol, lek butuh dhuwit ya didol. Lek iso ya dipertahane sak mampu-mampune. Lah ya ngono to, Bolo.